Cak Pupu. Lagu selanjutnya. So, yo muda.
Cahya muda. Ngefan naming kalih campur sari Cahya Muda. MC nipun. Walaupun naming lewat YouTube nggih. Oh nggih, nek teng YouTube pripun Pak Bagus nggih? Asline pripun menika? Nggih, lebih dari YouTube. Tuwek nggih? Lebih dari YouTube. Aja semalang.
budaya menika cahya muda nggih. Cahya muda nggih. Wah, amazing nggih. Menika nggih anu cocok nggih. Anu penabuhe tesih nim-nim sedaya menika cahya muda. Luar biasa. Jumbuh kali niku nggih. Nah, jumbuh. Tuwek dhewe pojok. Mboten menika. Nggih. Ayo, Bapak tambah malih mboten? Lestari nggih. Oh, Lestari. Oh, nggih, siap. Entene Rizka niku Pak Lestari mboten tumut niku? Oh, mboten. Barter. Wah. Aja semalam terus aku ingin Apa aku ngomong penting tak mau penting ya? Iki lho nyung cahya muda. Penake saiki nganggo sisa lho, Mas. Iya no. Ya dong. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pamuja ning ati lagune penake koyo ngene kok sing duwe ora penak ya. Bapak. Sing duwe penak ora. Ora ana kae. Bapak saya kula hajat ya kok tak ngersake lagu ngono lho. Monggo. Bapak mboten Kapan lagu mboten? mboten pengen ngersake lagu, Pak. Oh lagi foto-foto, kene. Wah, kowe iki kok yo melanggar pelanturan. Iki melanggar iki. Ya ampun. Anu iki iklan sedikit. Ibu kagungan lagu mboten? Bapak. Napa, Pak? Wah, kiambak Niki niku. nanggape pun larang. Hati-hati. Oh, hati-hati, langkon Putra hati-hati. Nuswantara. Nus Putra Nuswantara. Nggih. Wis pokoke iki hati-hati ya diaturke, Putra Nuswantara ya diaturke. Siap. Nggih, siap. Kok mboten ket wau to Pak ngersake lagu, Pak? Najan sepisan ketemu Matur suwun Ibu. nanging gedene rasa arep sok kapan balemu Cahya muda.
raja tresno nanging sliramu gawe Hae Mas. hae nang endi le hae Biasanya kan hae langsung sor. oh ya beda Neng apa sliramu sampun ngatur menika satu kali pun tetembangan langsung dadi ati. Iya. Cahya muda.
Bu E. Bu E. Hae. Ah, Bu E ora mireng ya Mas, ya opo iki Mas? Hae lho Bu E. Nggih. Nggih. Apa? Hah? Oh wis ta. Oh. Ternyata wis paham kode to. Rena wangi kasih. Monggo Pak MC. Nggih matur sembah nuwun Mbak Gia.